ngormati joget sebab sirahe lagi puyeng. Ayo pengen mempadam sok. Asik Allah kowe. Isane mung nyawang esuk awan sore tansah kelingan nalika jaman semono. Nah. Ala pokoke ora kaya turu nggo sukmo. Iya. Jajan ya. Pas tengah 5 udah tak kamu ya. Pokoknya Pak Harto ye bakal leger asik jadi kepengen joget bakso kimbang. Alah. Tekan 2006 bedas. Aja madem catatan sakjroning ati catatan luntur asole saya merati ayo iya ayo aku kowe dadi karwe amarga lirik ning gubuk asmara
aku kowe dadi garwa yen amarga leren ning